Bismillahirrahmanirrahim wal maqalatu rabi'atu wal isrun ta makalah kang kaping pinten 24 ya. Iku an Muhammad bin Ahmad saking Muhammad bin Ahmad rahimahullahu taala fi qaulillahi taala wa sayyidaw wa hasura wa nabiyyan minas sholihin. Sifate Nabi Yahya niku wa sayyidan dan Khalid dadi sayyid. Sayyid iku tuan niku sing ngalahno sing ora tunduk. Di sifatnya Nabi Yahya niku wasayyidan lan dadi sayyid. Sayyid iku maknane tuan niku maknane iku atasan. Atasan maknane mboten apa? Tunduk. Eling-eling wasayyidan maknane tuan mboten tunduk. Wa hasuran lan hasur. Hasur iku ora gawe grenjet ambek wong wedok. Layar gobu tegese ora seneng sapa Nabi Yahya fin nisa ing dalem wong wedok. Lali adzin ora krana apes, ora krana impoten, ora krana apes ban liman isyahat berarti balik krana ngalang-alangi syahwate. Beliau bisa mengekang syahwatnya fakot halibloko. Wa nabiyan lan Nabi Yahya ya dadi nabi minas sholihin saking kategori wong sing saleh-saleh. Qala dawuh sapa Syekh Muhammad, Syekh Muhammad bin Ahmad wae. Niki latihan ngalim tafsir sangka lafat mufradat. Terus ada beberapa ahli tafsir sing saking ulama riyin niku nafsiri Quran liwat napa mufradat napa mufradat itu kalimat per kalimat. Dadi boten ngenteni per susunan kata tapi per napa kata. Dawe saya Muhammad bin Ahmad dzakaro nyebut sapa Allah taala nyebut Sayyidana Yahya ing sayyid kita, tuan kita supane Yahya disebut sayyidan ing kata sayyid atau berstatus sayyid. Padahal bahwa Khalil Yahya iku abduhu hakikate mukane Allah. Kok iso Allah iku sing pangeran kok nyebut Yahya napa? Sayyid. Padahal hakikate Yahya namung abduhu kawulane. Lah niku mergo ngeten. Li annahu krana sak temene Nabi Yahya iku kana iku menang ana sapa Yahya ghaliban iku menang. Cara ki kuno maknane mungal, maknane menang ala arbaati asyae ngatasé papat pira-pira perkara. Siji alal hawa, menang alano hawa nafsu. Anak kowe kan gak tuan ning hawa nafsu tapi buruhe hawa nafsu. Nganti go BPKB ngalor ngidul iku mergo diburuhno napa? Hawa nafsu. Nganti amen delok WA terus ya diburuhno hawa nafsu. Nganti ro berita artis sing ro dibogeng iku berarti kowe iku uripmu diburuhno apa? Jadi kowe gak sayyid blas apa? Jadi darani sayyid itu tuan itu enggak terkalahkan. Jadi hawa nafsu kalah, setan kalah, lesanem kalah, sifat apa saja yang buruk kalah. Itu berarti kowe jadi tuan di diri kamu sendiri. Mulane Nabi nate dawuh, ya Rasulullah, ketika Nabi kan dawuh ngeten, tidak ada seseorang kecuali dikalahkan atau digoda oleh setan. Wala anta ya Rasulullah juga engkau tidak selamat dari setan. Tapi Nabi lucu. Ya aku ya digodha setan tapi tak taklono. Dene wis Islam nang arepku. Wis Islam wis nyerah napa? Nyerah. Lane setane kula barang ngukuru, setane lemu yakin wis aku yakin. Dituruti terus dadi napa? Lemu. Nak lemu tambah kuat, tambah kalah. Dike jeneng Abdullah tapi terusno dhewe ku. Alal hawa. Dadi sing darani sayyid. Lah ya niki kula crita jenengan kudu syukur ngaji kula niku kudu syukur. Dadi di antara teori tafsir iku maknani mufradat. Napa maknani mufradat? Mufradat itu kata per kata. Dadi wong Allah iku pangeran kok darani Yahya niku sayyid. Padahal sayyid maknane atasan. Terus ngatasi sapa? Wong gak mungkin ngatasi pangeran. Dadi Allah nyebut Yahya sayyid mergo ngatasi hawa nafsu, iso ngatasi selerane setan, nafsune setan. Kowe ra ngarah dipanggil Allah sayyid. Kowe paling panggilannya ya abdad dirham. Wa ya abdal mar'ah, no? Mulane Nabi nate duka teng sahabat ta'isa abdud dinar wa ta'isa abdud dirham. Celaka banget wong kok kawulane dhuwit. Apa meneh kawulane nglamun tambah elek meneh. Wong kawulane dhuwit sing riyel wae elek meneh kawulane khayal tambah napa? Elek. Ora wong sugih medhit, muga aku sing sugih ngger wong tak sedekoi. Muga aku sing presiden Indonesia tuntas. Tuntas apa? Iku malah kawulane khayal apa? Ora ana donya problem tak iku sombong. Donya digawe liya bluakum ayukum ahsanu. Wong tau ditunggoni Nabi Muhammad apik-apik wong donya di masalah, dimo tunggoni wong-wong iku ya tetep ana masalah aneh-aneh wae. Apa meneh penggemar kalau presiden pilihan saya pasti Indonesia enggak masalah, ora tau ngaji, yakin ora tau ngaji.
Lah tau ditugoni kekasih pangeran wae akeh. Masalah kok trimo ditugoni balamu iku. Masalah iku wis pakete apa? Donya. Wis akeh ra sampeyan sak Indonesia, sampeyan Mustofa tok. Jajal. Oh, sumpek. Misalnya jaluk swarga yo lama. Njuk sing paling dhuwur ora Kanjeng Nabi. Mana mungkin pangeran ikhlas Nabi ini disaingi Mustofa. Ora ikhlas, oh. Ora ikhlas. Njuk swarga ndek ra gelem. Imam Musola aja swarga ndek. Angel, apa? Mimpin wong iku. Kok nang neraka ora gelem, padahal pantes. Yo tetep. Padahal pantes. Tapi yo tetep mau. Mulane ngaji, wong ben ngaji. Kula nu termasuk kagum mek kitab. Saya bisa alim tafsir seperti ini baru kayak kitab yang di luar tafsir juga. Saya ulang lagi, baru hanya kitab yang di luar tafsir juga. Tafsir itu kalau ngarang tafsir itu terlalu profesional sehingga kadang lupa hal-hal yang mestinya terkait lafaz. Beda nak sampai ngaji kados kitab ngeten iki. Jadi memang ya manusia itu tidak ada yang sempurna. Saya sering tahu makna tafsir justru dari kitab tasawuf, dari kitab lughat. Karena tadi kayak ini kan enggak kitab tafsir apa? Enggak kitab apa? Tafsir, tapi beliau tahu kenapa Yahya dikatakan Sayyid. Ini kan paradok, karena yang mengatakan Allah, sementara Allah hakikatnya adalah Sayyidu Yahya. Yahya hanya abdu. Oh, dikatakan saya itu tuan. Tuan maknanya mengelola. Mengelola hawa nafsu, menaklukkan hawa nafsu. Kalau kamu kan dikelola nafsu. Berarti kowe iku tuan tak budak. Budak setan, budak nafsu, budak khayal. Wong turu mek ngaji menang turu, ya budake turu. Anaknya ceblok ijek WA, nanti budake WA. Soale wae kada terusno. Wes antumus sayyidun utawa iku antu apa? Sadat apa budak? Budak wae gak apa-apa. Tapi budak ora apa-apa budake napa? Nafsu. Jadi li annahu Nabi Yahya kok darani sayyid mergo kana ghaliban ala arbati asya. Dia bisa mengalahkan 4 hal ini. Alal hawa ngalahno hawa nafsu wa ala iblis iso ngalahno napa? Iblis. Wa ala lisan iso ngalahno lisan. Lisan niku kalahno Kang. Dadi ora oleh ngekeki harapan lebih baik. Di presiden iki ora oleh Kang. Ya tetep lumayan nek di presiden wong apik lumayan ngono. Nek tuntas masalah ya akhirat iku. Donya ya ora iso selesai. Wong tau dipimpin nabi ana munafik ana wong kafir. Ya mergo donya iku sigone napa? Gone napa? Masalah. Wis biasa wae ana masalah diselesaikno nek iso nek ora wis ben ngono. Kok repot apa? Kok repot. Barno ora wis. Alal hawa ya dipimpin pantes-pantese. Kaya kula ni pantes-pantese mulang terus dadak oke pinter ya angel. Biasa wae. Lumayan sangka ora roh dadi roh. Sangka rondok ngono. Tapi wis ora usah ambisi nemen-nemen. Mari kecewa, mari apa? Alal hawa ing atase ngalahno hawa nafsu wa ala iblis lan ngalahno iblis wa ala lisani lan ngalahno lisan wa ala ghadabi lan ngalahno ing atase sifat ghadabi. Ya jadi melane Nabi nate dawuh ta isa abdud dirham ta isa abdud dinar. Jadi pernah Nabi ngandani seorang sahabat yang sering perhitungannya itu uang di sana ini Nabi ta isa abdud dirham ta isa abdud dinar. Malah nak ning kitab-kitab Imam Ghazali luwih parah meneh. Dan saya percaya riwayat itu. Nabi nate ngendikan abghadu ilahin ubida fil ardi niku hawan nafsi. Niku dawuh pangeran dawuh Kanjeng Nabi abghadu ilahin apa? Abghadu ilahin sing ubida fil ardi niku hawan nafsi. Elek-eleke pangeran sing disembah manusa ning donya iku napa? Hawa nafsu. Kok ndak gimana coba? Kita nak nuruti hawa nafsu kebaikan rival kita sampai ndak tahu. Kebaikan rival kita itu sampai kita ndak tahu. Ketika Allah yang pangeran saja fama ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Tapi kita baru kompetisi pilpres, pileg saja kebaikan lawan sudah ndak tahu. Itu mesti nafsu. Tak jamin itu nafsu. Ora kok mungkin wis tak jamin 100% itu nafsu. Wong aku ora apik Mustofa. Ora gampang lho jegoten ngaji kok ngarep ngrungokno mestine ambisine ya mulang. Tapi dhek ini iso ngalahno nafsune ambisi terus gelem diulang, paham nggih? Kula kadang ngerasa takabur wong kok mulang Mustofa, jangan-jangan saya suul adab. Lha kula siap dijajal dhek ini mulang aku ya siap. Tapi sing ra ikhlas lan luwih akeh. Oh, ada demo nasional yakin. Jadi ndak gampang, Kang. Makanya zaman Nabi Sugeng itu kalau didik sahabat itu sampai nyuwun sewu pernah ada satu dialog
sahabat yang nyun sewu orang rendahan, cara dohir orang rendahan digojlok mbek sahabat sing papan atas. Ketika digojlok terus Nabi duka sampai ngendikan innaka umruun fika jahiliyatun. Kamu kalau masih sering menyepelekan sahabat ini karena miskin, kamu itu ada jahiliyahnya. Itu sahabat yang tadi menyepelekan itu saya fawawah la arfa'an narokobati hatta tato'aha. Demi Tuhan saya tidak akan mengangkat kepala saya sehingga kamu menginjaknya. Itu di depan Nabi. Dan dia terlentang terus sampai orang yang dihina itu mau menginjak. Saking hadman pada hawa nafsunya. Jadi keangkuhannya untuk dihilangkan sampai dia siap diinjak kepalanya. Dan sumpah fawawah la arfa'an narokobati hatta tato'aha. Saya tidak akan mengangkat rokobah itu ya, wilayah seputar kepala sampai engkau yang menginjak. Akhirnya diinjak sama sahabat yang dihina tadi baru dia. Jadi dulu orang hadbun nafsi itu sampai seperti itu. Dan itu disebut Tuhan. Karena hakikatnya sama, kita tunduk sama Allah kan karena kita nurut. Nurut itu karena kalah. Saya ulang lagi ya, kita tunduk sama Allah nurut. Nurut itu karena kalah. Sekarang gue tunduk nama nafsu berarti karena kalah. Berarti gue yang menuhankan hawa nafsu. Makanya bisa saja orang-orang seperti ini nyon sewu digiring ning pangeran itu dalam keadaan syirik. Padahal nak wis syirik kudu dosa sing enggak bisa dimaafkan. Itu cara ilmu-ilmu tasawuf. Dan ini sah secara ilmu. Mergo ana ayat ara'aita manit takhudha ilahahu hawa. Apakah Muhammad kamu bisa berpendapat ngadepi wong sing ndadekno hawa nafsune sebagai pangerane? Wis ra iso. Kanjeng Nabi sing kekasih pangeran ora iso mimpin wong sing ndadekno hawa nafsu sebagai pangerane. Wah, angel kan. Kakean argumentasi. Ya coba guru-guru sing top saiki nginstruksikno alumni kon milih pilpres wae kangelan. Mergo wah Pak guru terlalu lugu, ora roh infone. Wong wis do keminter kabeh. Itu paling bahaya dalam ilmu tasawuf. Sampai ana dan itu sah. Ara'aita manittakhadha ilahahu hawa. Apakah kamu Muhammad kowe ngadepi ara'aita cara bahasa Jawa piye kowe carane ngadepi wong sing ndadekno hawa nafsune sebagai pangerane? Ittakhadha ilahahu hawa. Artinya gini loh, selama ini kan kita gampang nuduh orang lain syirik. Ya oke lah kalau syirik resmi ya tentu yang mengatakan Tuhan itu 3, nyembah watu, nyembah itu syirik resmi. Ada KTP-nya, ada sertifikatnya, itu syirik-syirik yang resmi ya. Tapi syirik tidak resmi sebetulnya sering kita lakukan ya tadi. Ngaji baik golek duit abadi. Wah itu makanya syirik seperti ini jenis syirik khafi, syirik sing banget napa? Samar. Tapi sebetulnya manusia itu yang ngerti nak rasa samar tapi yang dlotok. Lho kula nganti sakniki sering nunjuk sepuro bojo kula bukan karena saya ino iku mboten, karena tadi justru ketika saya menang harus ada hadmun nafsi, nafsu kita harus kita kalahkan. Meskipun istri saya juga sering minta maaf saya karena tadi ini bukan urusan sok bijak tuh ndak. Kula biasa njuk sepuro anak kula Hasan nggih biasa kula. Bapak maafinnya tadi janji ndak itu. Karena apa? Ini hadmun nafsi apa? Hadmun nafsi mengalahkan apa? Hawa nafsu. Kanjeng Nabi nggih biasa. Kanjeng Nabi bahkan kalau nyuwun sewu ketrucut gojlok sahabat, kemudian sahabat itu gelo, wong sahabat itu akeh. Itu Nabi sampai ndonga nangis, ya Allah, kalau saya ngelakno dekne, semoga itu menjadikan kafarah dia. Semoga itu menjadi apa? Ya masyhur itu kan ditara-tara itu. Nabi itu pertama datang ke Madinah, setiap orang itu punya nama 2. Misalnya kok Mustafa nih, orang ngundang Mustafa, ngundang jenggot, ana sing ngundang sapa jenenge dhisik iku? Budiono Sugianto sapa? Dia jenenge artis dhisik gaul deh. Nama dulu milenial terus dibaptis. Nah, ternyata panggilan lakopnya itu sahabat tadi benci. Tapi itu sudah jadi tren di Madinah, setiap orang punya 2 nama. Lah Nabi karena nyun sewu ngikuti tren adalah secara Jawa ikut-ikutan karena Nabi pertama kali rawuh teng pundi? Madinah. Terus ada sahabat yang mengingatkan innahu yakrahu ismahu. Kalau dipanggil itu orangnya tidak senang ya Rasulullah. Nabi langsung minta maaf dan melafadzkan satu doa yang saya hafal sampai sekarang. Allahumma fa'ayil muslimina adituhu aw sababtuhu aw syatamtuhu faj'al dzalika kafarata wa zakata wa tuhura. Ya Allah, setiap orang muslim siapa saja yang pernah saya sakiti, yang pernah saya lukai, maka itu jadikan kafar. Kita tidak ngelukai orang itu bangga. Karena kita kayak punya otoritas kayak Tuhan, orang lain salah kita pasti benar. Itu jenis abdul nafsi. Di sini disebut abdul ghadab apa? Abdul ghadab.
Nah sebetulnya kalau pilpres ini orang kayak saya semua itu kan normal. Jadi oh ya sudah, ngakui kebaikan lawan, saling puji nggak apa-apa. Sehingga pilpres ini nggak seru. Terus baru cukup-cukup di presiden nanya, wah itu baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Ora wis hok fitnah gak jelas. Sak kiai ini melok. Itu kan parah. Lho kula mbek jenengan takoni apik sampean sampai kula sowan teng mriki lho sampean arep percaya takoki pangeran. Kenapa saya ngaji seneng yang satu derajat gini? Sebenarnya saya bisa aja minta kursi lungguh ning dhuwure sing sirahe Mustofa pas sak sikilku iso wae. Tapi kalau paling gak diiling-ilingan mbek pangeran Gusti, saya ini sopan sama yang belajar. Buktinya apa? Saya yang sowan ke Jogja, bukan mereka yang sowan ke saya. Ini giling-gilingan aku cek sopan. Nunggu ge sederajat. Lho soal takdir aku sing mulang itu takdir. Sajane iso wae dijajal aku sing ngaji gak apa-apa. Nek ke wani. Nek ra wani tak somasi. Iblis mulang iki motor. Lah keliru kabeh pacare. Jadi Nabi itu sampai seperti itu. Bahkan Nabi itu sering dahar iku ning lawang ning jaba omah. Saking kepinginnya tawadhu. Dan Nabi gak pernah dahar yang misalnya di kursi apa. Sampai dinyek mbek sahabat sing ya orang yang biasa mulia. Jarine Nabi kok mangan koyo budak. Bukankah saya budak terbaik? Malah Nabi bangga diarani budak itu bangga. Bukankah saya ini budak terbaik? Dan Nabi kalau mangan ora pati priyayi. Kayak khas wong awam. Dadi bar dahar iku drijine dikelemuti, terus tisune yo nganggo napa? Dengkule napa nganggo napa? Sak-sak ngono. Ngisore dengkule bahasa Arabe sak apa? Apa? Kental ya? Wah iku cara kowe kiai sen to ora? Jawab. Sini kene sing wis jubahan-jubahan jawab. Kowe jubahan diundang bupati terus mangan mbok kelamuti drijimu ayo isen gak? Jawab. Oh isen Kang. Ning riwayat-riwayat hadis Nabi kalau dahar seperti apa? Oh isen Kang sak Mustofa isen ki RT padahal. Mau darani kedung sangan koyo ora tahu mangan mesti kakean perhitungan. Malah bawa warak barang nak diundang bupati mangan swidi itu. Gaya deh. Tapi bariku juga berkat padha wae. Jadi Nabi itu saking inginnya melatih tawadhu itu dalam banyak hal kayak orang awam. Belanja sendiri di pasar, ketika istrinya bawa ya enggak boleh, sahabat memaksa bawa ya enggak boleh. Nabi masyhur ngendikan sahibul haqqi ahaqqu ayyahmilahu. Sebagai riwayat sahibul mata ahaqqu ayyahmilahu. Sing duwe barang ku pantes sing nggawa. Belanja sendiri Nabi di pasar. Kiai saiki coba nih isin blojo ning pasar. Kadang blojo arang-arang njuk gratisan. Wis gak iku gak akhlake Nabi blas. Akhlake raja itu. Makanya saya sampai sekarang tiap 2 minggu atau seminggu mesti tesih teng pasar. Mbek anak-anakku lho. Selain niat hiburan wis dadi wong awam ku penak. Kula kecelok ketom biasa teng pasar. Biasa bisu-bisuan mbek kanca-kanca ku biasa santai wae. Giling-gilingan nak kita awam wah. Tapi ke joni aku takobal wa minkum takobal ya kare. Dan itu unik. Uniknya tadi Nabi itu kan orang hebat. Mestinya orang hebat itu kan disifati Allah dengan sifat-sifat yang super hebat. Tapi kadang enggak juga. Kadang tentu Nabi hebat itu karuan. Tapi kadang awan nyifati Nabi niku wa ma arsalna qablaka minal mursalina illa innahum la yaquluna ta'ama wa yamshuna fil aswaq. Muhammad aku ngutus kabeh nabi ku ya mangan ya mlaku-mlaku ning pasar piye saja. Kiai sekarang mana siap baca ayat itu? Bangkune ra di santri tapi blonjo dhewe. Allah itu pernah nyifati nabinya dengan sifat yang sangat-sangat sederhana. Saya tidak mengutus seorang rasul kecuali mangan ya koyo umume wong wa yamsuna fil aswaq dan jalan-jalan di pasar. Berarti nabi itu kayak orang awam dalam perilaku, dalam hal. Tapi nak sholat luar biasa, mulang luar biasa. Tapi nak duniawi biasa gak wong awam. Mulai bojo ngamuk ya biasa, kepengen sarapan jebule rung disediakno ya biasa. Dan Nabi ngrespone ya apa Aisyah enggak ada yang saya pakai mangan sarapan. Mboten enten ya Rasul. Idzan asumi aku tak poso. Ya santai aja rilah. Kowe ta nyanyi. Gak ngregani wong lanang. Lah kok padha rego. Ora ono nabi kelakone koyo kowe niku ora ono. Mulane kira dadi nabi, dadi kiai ora. Dadi nabi itu luar biasa.
Terus Nabi ku ya rileks, misale wis niat poso sunat lho syaratnya poso sunat. Wis niat poso jebule jam 8 iku Aisyah masak enak utawa garwane sapa. Ya Rasulullah, saya punya masakan kesukaan Anda. Idzan uftir, ya sudah aku ra sida poso. Ya rileks ora kok sok religius, istiqomah dalail. Ini ora ono Nabi ngono ku ya ora ono. Wae muka ya muka santai wae. Tapi aku ora ngajari ke muka. Wes usah kriminal-kriminal ini. Diajari milih sing nguntungno. Aku wis ora kelakuan abdun nafsi wa abdul hawa ya kabeh iki. Iki sing abduh tenan piro? Piro sing abduh tenan? Piro? Ono ngaco yo. Tak jak mlebu swarga. Nah, dengan tahu seperti ini justru hebat ketika Allah nyifati kekasih subhanalladzi asra bi abdihi. Kowe ora iso muni ngene. Lah aku ora abdu wa, kabeh wong ora abdu wa. Jare sapa kowe? Abdu tenan ya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kowe ya Abdul Hawa, Abdul Nafsi, Abdul Khayal, Abdul Pilpres, Abdul Pilek, Abdul apa meneh? Abdul WA, Abdul. Kowe saiki ngene, kowe nak pas main WA kowe eling salat apa pas salat eling WA? Saiki iki ngono jawabane. Ayo jawab sitok. Ayo jawab sitok. Kowe misale ATM ketelen mesin, pas salat eling ATM apa pas ketelen mergo demi salat? Dadi pas mlebokno ATM ono Allahu Akbar langsung melayu. Apa pas Allahu Akbar eling iku? Jawab. Ya saking takwam pangeran sing mlebokno ATM wis mlebu, ya urung mbok nekno pine Allahu Akbar langsung ndredeg nangis melayu ning masjid. Lali nak ATM wis mlebu. Ana sing tau ngono, ayo tak jam bus warga saiki. Apa wis ana adzan, antrimu nomor 3 wis ngerti komat tetep antri. Jawab. Tetep antri. Iku berarti Abdul ATM tak Abdullah. Ayo jawab. Sing jenggo tenan khusuk lah Mas. Nak sing ra khusuk karuan sing kowe Mas. Apa kowe misalnya ATM mbok lebokno sono adzan iku tetep mbok terusno apa melayu? Nanti terus zaman sahabat ora ono ngono. Zaman sahabat itu sampai transaksi wadarul ba'idza nudiali sholati yaumil jum'ati fasau ila dzikri wadarul ba'. Darul ba' maknanya tinggalkan transaksi. ATM termasuk transaksi enggak? Transaksi. Tapi saya juga enggak ngajarkan ATM mbok tinggal, itu satu-satunya asetem ya ora ngajar ngono. Tapi kan iso di-cancel aja nih, paham ya? Rata-rata mbok cancel, mbok tokno apa mbok terusno? Kira-kira. Kabeh sak sing ngaji ngono kabeh kelakuane. Subhanallah, tak ulang pirang tahun pancet. Gak ada perkembangan, Bre. Ya tetap jupuk, biar kok tadi ulmal loh. Tapi ojo terusno. Ben guling-gilingan orang lakoni araita manittakhudha ilahahu hawa. Mulane Nabi nate dawuh abghadu ilahin ubida fil ardi iku hawan nafsi. Elek-eleke pangeran. Ya tadi logikanya tadi diarani pangeran mergo top itu kita tundui. Tentu pangeran Allah itu hakikat. Saya ulang lagi, tentu pangeran Allah itu hakikat. Tapi kita tuhankan itu kan subjektivitas kita. Saya ulang lagi, Allah pangeran itu hakikat. Hakikat objektif. Allah pangeran itu hakikat objektif. Tapi perilaku kita menghadapi Allah itu kan subjektif kita. Subjektif kita adalah kalau Allah yang paling top, ya kita tunduk sama Allah, mengabaikan yang lain. Ternyata enggak. Allah manggil sholat, kita demi ATM, demi duniawi, kita ngalahkan Allah, memenangkan uang. Nah seperti ini tuh kamu menuhankan Allah, menuhankan ATM. Nah makanya disebut abghadu ilahin. Kamu menuhankan gitu. Ora kok terus kowe protes, ya ora mungkin ku sak goblok-gobloke wong mengerakno duit ATM. Bocah ngaji ra khatam ngene iki. Saya ulang lagi ya, logika menuhankan kan beda dengan Tuhan. Kalau Tuhan tentu Allah ya, kita sepakat. Dan itu absolut. Tapi menuhankan itu subjektivitas kita. Paham ya? Saat Anda mengalahkan Allah demi hal duniawi, berarti kamu menuhankan duniawi. Lah kelakuanem jek ngono to kira. Lho kula niku bolak-balik lho ngeneng bojo nganti 2 dina 3 dina, tapi anggere piyambake mun salat utawi terus deres Quran nangis tenan. Ya Allah, masa saya ngeneng orang sing sujud teng jenengan, cek sombong ya kula. Saya dengan Hasan tuh anak saya, kadang kalau gelo perkara apa itu kadang yang pengen ngeneng tapi bareng roh sujud.
Gusti cek angkuhe kula wong kok ngeneng wong sujud. Kula sajane bolak-balik pengen ngeneng sampean, tapi nek eling jamaah magrib do sujud. Wong kok ngeneng wong sujud. Mbok sujud piye yo ora roh tapi wong luar biasa wong sujud itu. Pangeran sing pangeran wae ngelem wong sujud, tarahum rukaan sujadan. Wong pangerane ngapresiasi wong sujud. Ora ana ning Quran ngapresiasi wong sing aktif ning pemilu ora ana. Pokoke melok gak golput ngene cukup ora usah aktif-aktif banget. Karo dene ke dinurani lha opo mbok komunikasekno mbek jurkam-jurkam. Berke milih presiden sapa mbok cocoki kowe wani tanggung jawab ngarepe pengoran ya wis titik. Bayangane tanggung jawab ning ngarepe pangeran usah ben takokane sing takok pangeran. Limadza takhtaru hada walam takhtar hada. Terus ke jawab piye? Li annahu kada. Kada mbahmu pangeran ra kena bodoni. Sekali-kali eling pangeran to, senengane kok anut berita ning anut pangeran, hukumnya pangeran. Tak baleni malih ya. Jadi ini harus kita latih. Sehingga saya berkali-kali matur nuwun mbek ulama-ulama. Kowe nek kepen alim tafsir tenan, kowe aja mung sinau tafsir, sinau liyane. Kadang di luar kitab tafsir ada mutiara tafsir gak kata ini. Kenapa Yahya yang Abdullah dikatakan oleh Allah Sayyid? Kan gak masuk akal, no? Karena Sayyid maknanya tuan itu gak terkalahkan. Karena Yahya tidak terkalahkan oleh hawa nafsu. Nah kalau orang terkalahkan dengan hawa nafsu berarti namanya tidak tuan tapi budak. Jadi kowe kudune pemeran Susana ning film Budak Setan iku. Nyatane iku ya kalah mbek napa? Setan. Kula sering ndelok film Budak Setan, wiling-wilingan. Nek kelakuane kowe cara ketok ya ngono iku. Sufyan Ats-Tsauri dadi wali ruang samu terus sering wiridan mboten biasa dekne wirid. Sufyan Ats-Tsauri senengane ngaji kados kula senengane nggih ngaji. Dekne dadi wali gara-gara nak zuhur kan misalnya jam 12. Dekne setengah 12 sing kono. Misale asar jam 3 ya dekne jam 3 kurang 5 menit sing kono. Dia 40 tahun belum pernah datang ke masjid sebelum adzan, pasti sebelum adzan. Ditakoki. Ya dekne mepet ae pas ngono dekne wong alim. Wong alim wis khasis ngene kula ora kuat wiridan suwi-suwi wis mesti tak jamin. Ditakoki, kenapa Anda begitu? Aku iku izin mbek pangeran. La aku nukal abdisu, koyo budak sing elek. Marane ngenteni diceluk. Lho kira nemen elek, kuwi budak sing buyute elek. Misale aku dadi candaleme Mbah Mun, wis ngerti nak jam 8 misale yai ku yo gekno kopi misale. Terus rono tetep ae ngenteni diceluk, hak gekno kopi lagi rono. Nah ora ya ora. Iku celek ta capek? Gak jawab ya? Celek. Wes ngerti nak ya mono pangeran manggil khaya ala sholat tetep ngenteni diceluk. Lah ya jare sampeyan sore nak aku iku mau dadi budak elek. Moro wae kok ngenteni diceluk. Nak budak sing apik setempe ngono maksudnya, paham ya? Iku iso dadi wali. Kira tau to mikir ngono. Mergo ora wali. Dadi wong nak ora wali kok lalah mikir ngono. Sesuk ya mulai ya. Wani. Tapi tak jamin tetap rawali, mergo gak inisiatif dhewe. Mau iso tiru-tiru apa? Iku cara wali kopi paste, iku ya ora abot dadi wali ya abot. Wali KW lah. Kan kebaikannya itu udah dengan idenya apa? Tidak dari idenya sendiri. Tapi lumayan lah, mantas sababi kaumin bahwa minhum. Senak iso wali ya sebebo koyo wali, gaya-gayanan lah, supaya lumayan. Jadi Sufyan Ats-Tsauri itu memahami perintah Allah sampai gitu. Makanya tidak ada orang salim Sufyan Ats-Tsauri. Sampai semua ulama sepakat punya madzhab itu ada 5. Menambahkan Sufyan Ats-Tsauri masyhur itu di kitab-kitab. Cuma karena dia tidak punya murid-murid yang membukukan madzhabnya sehingga mundaris hilang. Tapi populer dia nggak bisa tertutupi oleh Imam Syafi'i, Imam Malik. Sampai ngaji Ihya, ngaji kitab apa saja sering ada kata sekolah Sufyan Ats-Tsauri. Dia juga gurunya Imam Syafi'i, gurunya Imam Malik. Dengan Imam Malik aja senior Sufyan Ats-Tsauri. Masyhur itu. Imam Syafi'i sampai salim itu ya termasuk barokahnya ngaji Sufyan Ats-Tsauri. Tapi dia kebetulan nasibnya kurang baik. Kayak aku lah di murid kue, di murid guru muridnya itu gak dokumentasi apa? Nah kue dokumentasi kan mergo ngerekam yakin lalinan terus ngerekam ora kok. Dadi dokumen nemen niatmu iku mergo yakin lalinan. Karena dhisik ora muridku wis salim dadi ngerekam iku dienggo taduwin apa? Imam Syafi'i kan di murid papat. Kowe udah di Imam Syafi'i nang roh Syafi'i. Ya jenenge Muzani, sing kaul jadil lah tak kaul jadil. Muzani, Robi, nggih, terus Muzani, Robi, Buaiti.
Terus wonten murid sing zaman riyen Ahmad bin Hambal, tapi niki boten terhitung. Karena akhirnya Ahmad bin Hambal itu mustakil punya mazhab apa? Sendiri. Disebut mazhab napa? Hambali. Itu kalau Imam Syafi'i ngaji itu ditulis sama Imam Muzani, Imam Buaiti, Imam Robi itu. Sehingga kalau ulama setelah itu mengutip mazhab Syafi'i itu redaksinya qala fil Buaiti. Buaiti itu nama orang. Tapi kalau mengutip mazhab Syafi'i itu qala fil Buaiti karena Imam Syafi'i ngendikan yang mendokumen Buaiti sehingga disebut qala fil Buaiti. Dan Imam Syafi'i nak ngendikan itu ya aneh. Wong alim ya ana aneh. Jadi kadang sesuatu yang serius itu ngendikane iku la ba'sa bihi. La arabi ba'san. Mbah aku ora roh. Ya ora apa-apa. Muridnya terus debat, maksudnya ora apa-apa iku piye? Cara kowe nak ngomong kan gak debat kan gak paham, dadi ra debat. Dadi ra paham ya barokah mari ora debat. Jadi misalnya Mas Syafi'i ditakoki ngene. Jadi kayak misalnya dadi Imam Muzani tak takoki. Imam Syafi'i ngendikan ngene, iki kisah nyata. Sing darani najis kuwi, Mas. Misalnya taek kan najis ya, uyah najis. Kemudian misalnya ana apem tak jajan kena uyah, iku najis to, Ram? Mutan najis, itu yakin? Yakin? Itu definisi apa hukumnya pangeran? Lah itu terus muridnya ku bingung. Ana sing muni definisi bah. Sing kita muni mboten hukumnya pangeran. Ternyata Imam Syafi'i bener oh. Ora bener kowe cung sing muni hukume pangeran iku ora definisi. Pangeran kok definisekno. Tapi antara orang alim dengan sandi seperti itu paham. Nek kowe kan gak paham. Mergo yo orang alim. Dadi wong orang alim wis ra iso diarep-arep pahame. Maksudnya ngeten, rungokno, awas. Engko bar iki insyaallah lumayan. Ya rungokno ya, Mas. Misale kowe duwe kertas kena uyah Mustafa, Mas Mustafa khusyuk lah, najis gak? Najis. Utawa mutanajis ya. Mutanajis artinya iso disuceni. Sepakat ya? Iku hukum definisi fikih apa hukumnya pangeran? Definisi fikih berarti ke rapati wali. Cara Imam Syafi'i gak, Cung, iku hukumnya pangeran. Ya muridnya semuanya definisi, tapi kan itu bisa digeneralisasikan, bisa dimasifkan anggar barang suci kena najis jenenge mutanajis. Mestinya itu kan jadi kaidah. Jadi apa? Imam Syafi'i gojlok, ora ngono, cok kowe ora tau mikir, ora ngono. Berarti kowe yo najis. Kaget murid itu. Lho kok saged? Menungso kok Mustofa le, kok apa jajal? Mani kan? Mani ngliwati dalane uyah ta ora? Ayo jawab. Lewat. Berarti mani iku najis ta suci? Lah iya, itu soalnya lah nak pancen definisi itu masif, mani yo najis. Barang mutanajis ra iso to wong maek campur. Berarti Mustafa itu kombinasi mani dan baul. Uyah. Apa itu? Nah, padahal mani hukumnya suci. Oh, nak ngono suci mbek najis hukumnya pangeran. Cuma ana definisi umum angger kena najis yo melok najis. Kecuali sing cara pangeran gak najis. Contohnya koyok mani, koyok ndok pitik. Misalnya Pak Hudi ana ndok pitik dicekel. Wajib ijek gak nape sholat, ya ora wajib ijek. Padahal wis jelas mesti ndoke pitik keluar kok dubur. Berarti ngliwati dalane telek. Kowe ora tau ngaji fikih kok. Dadi kula niku iso ngaji ngeten iki barokah sinau fikih. Kula niku sinau fikih mulai kitab. Nganti sakniki kula jek mulang sulam taufik. Kula khatam takrib wis lali jumlahe. Niki kula cek muncang sulam taufik. Rencana kula pasanan kula maca sulam sapinah. Pokoke kula ngaji fikih terus nganti saiki. Mergo bahaya Kang nek sarana sing ngaji fikih ku bahaya. Pemene pengajian tok tambah bahaya, mau wong teko pengajian swarga. Delok wajah kiai swarga. Nah misalnya wajah kiai ora suci, ora halal, ora haram. Terus apa piye? Sembrono. Itu tetep ora halal apa? Haram sembrono. Lah saiki berarti najis sampai suci hukumnya pangeran apa ana definisine? Hukumnya pangeran. Terus kowe ape ngasalno piye jare Imam Syafi'i? Murid itu mbah sing bali lho jan murid dhisik wis do ngalim Imam Syafi'i misale ilmune 9, muridé ilmune 7. Ora kaya kowe mbek aku ni ora dhisik ku mau kacek sithik ngono ae. Mulane kadang-kadang gurune mati terus muridé memproklamirkan diri di mazhab dhewe mergo kacek sak jengkal, napa? Enggak sampean kan gak iso ngadeg ke mazhab dhewe.
Gus Bak dhisik maca jalan, Gus Bak kapundhut aku tak maca tafsir Bedawi. Ya jajal lah nak wani. Nak aku pengen diguyu tikus. Terus kowe ngorek tafsir apa? Bedawi. Wah yo marem sakjane. Nak wani ya. Paling sing ngaji loro iku mbok bayari, nak gak gelem bayari ra gelem. Erongakno ya. Imam Syafi'i saking ngalimi ana sing murid sing bantah. Laukanal maniyu fi nafsihi tayron. Kula hafal takbir niku karena memang saya hafalkan. Itu ada di kitab Om. Laukanal maniyu fi nafsihi tahiron lakana fi makhrajihi ma yunajjisuhu. Muridnya ya pinter, ana sing bantah. Kalau betul mani itu menurut Allah adalah suci, lakana fi makhrajihi ma yunajjisuhu. Tapi proses keluarnya kan ada sesuatu yang menajiskan mani itu, yaitu harus lewat makhrajul baul. Lewat dalane apa? Oh ya, suwi lho, Bos. Misale zakar pirang senti? Umumnya pirang senti, Bos. Kayak biasa ngukuri piro? Lho gak iki wis inam wa stasi minal haq lho, barang hak ora usah pira-pira umumnya. Wih kuat berarti liwate ya suwi to. Wis barang cair liwat. Lho lah ya misale ana apem kena Uya Mustafa sret sekian 00, sekian detik wae langsung mutanajis. Iku liwate suwi lho, Mas. Mani liwat makhrajul balu pirang detik. Iku pirang senti lho kan gak ngukur ya, Bos. Dene gayane sok khusuk. Piro sih nek agak mentolos, piro. Piro sih, pirang senti. Lah iku kan uyah ku cair, lewat dalane uyah apa mani iku kan cair. Lewat dalan kira-kira dalan uyah ono sisa-sisa uyah. Sebab suci ini kan pucuke tok to. Kira-kira najis to, Mas? Najis. Tapi ulama ijma nak mani iku suci. Lah ya terus dibantah murid, laukanal maniyu tahiron lakana fi makhrajihi atau fi majruhu ma yunajjisuhu. Kalau betul mani itu suci, tapi proses keluarnya toh ngliwati barang najis. Wah, Imam Syafi'i ngamuk, bantah muridnya ngamuk deh. Ya tapi ya seneng roh murid alim ya seneng, tapi ya ngamuk. Ulama modeli dhisik ngono, ngamuk terus, seneng ya terus. Tapi ngamuk sik menang kalah ngamuk. Tapi ya seneng roh muridnya pinter timbang ra iso bantah ngene iki. Perkara tok. Mau samina wa atokna mergo ora paham. Imam Syafi'i terus duka masyhur. Ya justru iku nunjukna kudrahe pangeran. Allah iku kudroh ngelola barang suci sangka barang najis. Terus Imam Syafi'i maca ayat iku. Wa innalakum fil an'ami la'ibrah nusqikum mimma fi butunihi mim baini farthi wa damil labanan khalisan sa'ighal lisyaribi. Saiki ana susune sapi, ana susune unta. Iku ayo dikelola pangeran kok kotoran ambek kok darah. Wong nganti dadi susu ya lewat proses. Ana sing ambek didadekno pangeran susu ya lewat proses najis, ana sing tetep najis rupane uyah. Ya keben panjen pangeran kuwasa ora usah kecangkeman. Semurite nggih ngono nggih. Artinya kan nyata, coba sapi ku ngelola apa coba? Ana sing tetep uyah, tetep taek, tapi ana sing dadi susu. Ora susune sapi mbok hukumi najis karena pernah bersentuhan dengan barang-barang najis. Kok ora muni ngono? Ya mergo Allah kuwasa. Lah iku sing dadi madzhab ahli sunnah apa wal jamaah. Mulane ora usah nganggep Indonesia ku tauhid, negara kafir ora usah ngono. Kunane kuno barang apik iku liwat gesekan barang sing rapati bener. Senine urip ya sing ngene iku. Mimbeni farsiu wadamin. Kowe kancanan wong fasik malah dadekno atimu apik. Mergo syukur kok kowe rapati fasik. Kowe kancanan wong alim kadang mari hasud. Wong kok enake ngono dicucupi, dihormati ya ora mesti donya iku kabeh ora. Kadang ke kancanan wong fasik syukur mergo kowe luwih saleh timbang dekne. Bareng ke kancanan wali dicucupi wong akeh entuk salam templek kowe malah hasud. Dunya ku ora mesti kabeh. Mergo butuh pengelolaan pikiran. Mulane disebut ya muqallibal qulub sabit qalbi ala dinik. Kulo dikonco sing sok suci, nek ora wong ayu ku merem-merem, nek ora wong elek gak. Tanya aku kowe ku malah dosa kowe ku kiai latihan yo ngene iku muni ngono. Maksudnya piye, Gus? Lah rumah samu delok wong elek terus ra dosa, mergo jare nek elek uga nafsu. Nek ayu
Nafsu dadi dekne mermen naro ngayu tok naro ngelek ora tanya. Saiki wong elek iku cara roh kalimatem. Mbak aku delok kowe ora apa-apa, kowe ora nafsoni iku gelo ta ora kira-kira. Gelo lah gelakno wong dosa ta ora. Dosa dadi kowe nek delok wong ayu dosane sawat, nek delok wong elek dosane ngenyek. Dadi padha wae wis bakat dosa, paham ya? Lu kok nate di kanca kiai ini kisah nyata. Di kanca kiai ora gelem kancanan Gus, ora gelem kancanan kiai gedhe. Dene tanglet kula, Gus jenengan biasa kancanan Gus-gus gedhe. Kula kan ya akrab ya Gus-gus gedhe. Meskipun mbek rakyat-rakyat ngene ya tambah akrab. Padha akrabe lah kula niku wis tak anggap kabeh kawulane pangeran. Lah kowe takok apa yo ngandani tak takok ya. Nak takok ora tak jawab. Wong kowe tuwa aku, cangkeman. Nah yo ngandani tak kandani. Ndekne anggere sowan aku ya mbek candaleme wis wireng bludhu wis pokoke tukang gawakno tase kadang ya nak sowan itu tukang gawakno gawanane nak sowan aku. Terus nggih niku Gus, pokoke mbek wong cilik terus ben ati kula alus. Alus sapa ke kancanan wong cilik mergo kena mbok kongkoni, nak kancanan Gus gedhe kan rawani ngongkon ngono. Jangan-jangan kowe oportunis. Astagfirullah wis kliwat ta menika. Jadi kita ini tetap dosa. Misalnya aku kancanan Mustafa terus, jangan-jangan karena saya punya motivasi Mustafa kena tak kongkon. Nak aku kancanan Gus Zofur, Gus Kamil ora kena tak kongkon. Lah nak ngono perhitungannya kan aku Fir'aun baru. Misalnya aku mau kancanan Pak Hudi kan tuh era kena dikongkon misalnya. Akhirnya milih kancanan Mustafa wae kena dikongkon. Uang ora usah ngono, kancanan sak ndure ya wani, kancanan sak ngisor ya wani. Karena tadi jebule kancanan wong cilik terus niate memperbudak. Iku ya dosa. Memperbudak ya dosa, hasud ya dosa. Mulane ngelola ati ku ora gampang. Mulane kula sanad takdir mah. Aku ora tau nyeleksi wong, buan kono. Sangger dikirimno pangeran kenal wis takdir kenal ora ya wis terserah pangeran. Makom kula wis ngoten niku muradan wala takun muridan. Dadi ki penting iki jenenge ngaji mergo donya iku ora mesti. Kadang ke kancanan nyon sewu menteri ku wak wong top utawa pejabat, ndadekno kowe hasud. Kancanan wong sing lumpuh ndadekno kowe kepengin ngamal. Berarti ke kancanan wong lumpuh malah kepengin ngamal, kancanan menteri kowe toma. Apik endi? Apik kancanan wong lumpuh. Mergo kowe duwe inspirasi ngamal, sementara ke kancanan bupati malah kepingine toma entuk. Saiki mental toma ambek mental ngamal apik endi? Ngamal. Tapi nek kowe kancanan wong lumpuh terus mau kancanan bupati suwe-suwe hasud. Hasud ku yo lek sanut takdir wae. Aja buka bersama ya melok, bar mangan warak mulai. Tapi ora usah toma. Ngomong mulai kok ngene tok. Ya iku yo toma, nek kesimpulan, lho buka bersama tok to. Nganti takok-takokan mek kiliyane. Lah mungkin tok lebih. Kelakuan kok dong ngono. Akeh sing kelakuane ngono ngene. Akeh to. Kok ada sing muni kowe lho aku. Nek suka-suka disepuro pangeran lho. Tapi sing jelas kula setuju Imam Syafi'i pangeran ora usah mbok warai. Karena tadi ngelola hati ku gak gampang. Lho masyhur kowe kancanan nang fase kadang tersentuh bina masyarakat sing fase. Kancanan nang saleh malah kowe kepengin hasud dreng. Masyhur kula gadah cerita banyak lah tentang itu. Suatu saat Kiai Hamid Pasuruan itu kan terkenal wali lah, tentu yang tamu banyak, sing ngaturi ya banyak. Suatu saat ada kiai yang hasud, kok enak terkenal wali, sinyalami template akeh terus sing memberi banyak. Sanad saya mutasil karena saya diceritani bapak saya dan bapak saya itu dekat sekali dengan Pak Hamid karena memang beliau masih misanan sama mbah saya, misanan cer sama mbah saya. Wong saya aja menangi tapi saya tidak paham, menangi tapi saya tidak paham. Dulu sama mbah saya itu akrab sekali. Terus orang kiai yang hasud tadi datang ke beliau, mungkin karena beliau mukasyafah tahu kiai ini hasud. Enak ya iya, dadi wali kowe enak, duwe akeh jadi Muhammad itu malah digojlok. Duwe akeh mobilnya Mercy. Muhammad pas itu mobilnya ya Mercy. Zaman itu. Ya kiai ini dibuli ngono wis wong hasud, dene tenang ae. Terus kon nggawa banyu sak gelas penuh. Monggo mlampah-mlampah mbek kula, tapi syaratnya gelas niki jenengan beto ora oleh kocak. Jadi numpak Mercy mbek gelas bek ora oleh kocak. Dadi hati banget dijak mubeng-mubeng alun-alun. Bareng bar takok. Penak numpak Mercy wae. Mboten penak mergi Joko. Banyu. Terjare Pak Hamid, padha aku wong parek pangeran niku ya jaga parekku pangeran ora jaga dhuwit. Rumangsamu penak ta piye?
Artinya orang yang sudah dekat Allah itu kan masyhul billah, sibuk dengan kayak aku ini kan jari wong akeh kan dipengaruh akeh jari ini. Tapi aku serak kroso. Sibuk mutolaah, sibuk muasalah mbek pangeran, sibuk kangen Rasulullah. Aku mosok tau eling kowe blas yakin blas. Ya mau dongakno umum muga-muga sing tau ngaji kula sepuro dosane ngono. Wis ngono-ngono tok. Tapi kon eling raine Mustofa ya ora mungkin. Kabeh wali wong para pangeran ilinge ya Allah. Cuma bareng eling Allah elinge ternyata gawe Mustofa terus eling neh. Tapi elinge Allah sih. Terus nyifati Allah gawe makhluk iya lah gawe Mustofa bareng terus eling meneh. Paham maksud? Nah ini penting saya utarakan, jadi saya ulang lagi ya. Bener Imam Syafi'i, jadi hukumnya pangeran itu ora iso digeneralkan secara masif. Wong saiki kabeh dianalogi, kabeh dikias. Ada hukum yang nggak bisa masuk kias karena itu kersane pangeran. Masyhur Ja'far Shadiq itu putrane Muhammad Bakir. Masih cucunya Kanjeng Nabi keberapa itu? Ja'far Shadiq bin Muhammad Bakir bin Ali Zainal Abidin bin Husain. Fatimah terus Kanjeng Nabi. Berarti cucu ke-6. Masyhur jenis sinten? Sayyid sinten? Ja'far Shadiq. Sayyid Ja'far Shadiq itu kan agak-agak pernah agak-agak rival dengan Abu Hanifah. Tapi rival ilmu bukan rival pilpres, bukan rival ilmu. Bukan rival beda jago, bukan. Jadi debatnya bukan tentang itu. Singkat cerita, Abu Hanifah itu kan terkenal ahli kias, kenapa? Tukang kias. Jadi hukum-hukum agama itu dikembalikan ke kias. Terus diparani Mbak Sayyid Ja'far Shadiq. Itu awal akhirnya Abu Hanifah ngakui kalau Sayyid Ja'far Shadiq itu gurunya. Makanya Abu Hanifah selain ngaji sama Imam Muhammad, akhirnya beliau menulis termasuk guru saya itu Sayyid Ja'far Shadiq. Diparani Mbak Sayyid Ja'far Shadiq ditanya, kamu masih punya tradisi kias? Itu di depan umum di masjid. Masih kata saya. Jika tidak ada Quran, tidak ada hadis, kemudian tidak ada ahwali sahabah, saya ngias. Ngias itu menanalogikan hukum. Tapi kamu melakukan itu kalau darurat kan? Terus Abu Hanifah jawab, 5 ada kenapa? Terus diceritani. I'lam anna awalaman kosa iblis. Pertama yang dengan logika kias adalah iblis. Iblis itu cara berpikir adalah tanah dengan api itu unggul api. Karena tanah bisa dibakar api. Pokoknya dia cara berpikir itu dengan logika. Sehingga dengan berpikir itu dia tersesat. Maka hentikan kias Anda. Tapi kata Abu Hanifah, saya harus mengkiaskan. Terus, hati misalan. Coba berikan contoh yang kira-kira saya nanti tunduk tidak selalu mengkiaskan. Terus saya Ja'far Shadiq karena beliau seorang faqih, beliau suka orang alim fikih. Ataro anadzamba zina wal qatli ayyuhuma akbar. Lalu zina sama membunuh orang mukmin dosanya besar mana? Dosa zina dengan membunuh orang mukmin dosanya besar mana? Semua ulama pasti jawab al qatlu a'dhamu minas zina. Dosa membunuh orang mukmin tentu lebih besar ketimbang dosa apa? Zina. 5 takunu syahada fi zina arba'atan wa fil qatli isnan. Tapi kenapa kalau saksi zina harus 4 sementara saksi pembunuhan cukup 2? Harusnya kalau zina sama qatlul mukmin itu tinggi qatlul mukmin, saksi qatlul mukmin harus lebih banyak. Abu Hanifah mulai ngeber, ya juga. Saya ulang lagi ya, dosanya zina sama membunuh orang mukmin tinggi mana? Jadi kamane ana wong zina mbek mateni Mustofa, dosane kan mateni gede mateni Mustofa. Mulane dora mateni mergo gede tenan dosane kok. Pemene mateni Imam Mushola, oh tambah gede. Pemene sing jenggoten sing khusuk tambah gede. Pokoknya sesuai apa? Makome ya makome. Tapi kenapa saksi zina harus 4 sementara saksi pembunuhan cukup 2? Andai kan nuruti kias kan saksi pembunuhan harusnya lebih banyak. Abu Hanifah mulai ngeper terus. Abu Hanifah insaf itu sudah saya katakan tadi sebenarnya saya mengkiaskan itu kalau darurat. Terus kata Ja'far Shadiq, nggak apa-apa kalau begitu. Nggak apa-apa kalau terpaksa kias ya kias, tapi selagi ndak jangan. Nah ini juga yang jadi ilmunya Imam Syafi'i, sehingga meskipun kita punya kias masif, kalau barang suci kena najis pasti menjadi najis atau mutanajis, tapi tetap saja kita tidak memasukkan mani dalam kaidah itu. Paham ya?
Ya, kita tidak memasukkan mani dalam kaidah itu, tidak memasukkan telur ayam dalam kaidah itu. Ya sakit tuh, misalnya Pak Hudi, Pak Mustafa dagangan telur ayam, Allahu Akbar, Akbar, bujik, nggak mangan, ijek, mereka bar nyekel apa? Ndok ku lewat dubur misalnya. Paham? Yo repot kabeh no. Nah tapi ternyata mulai terus masuk lagi itu siapa yang di Mu'in itu contohnya itu Bakorud Diasa. Dulu itu kalau giling apa itu beras, apa itu sedungnya beras itu gabah ya. Dulu itu kan nggak ada seleb, tapi mulai dulu itu ada baling-baling. Sehingga kalau orang giling apa gabah itu kan ono sapi. Sing kaya kok ning kuno-kuno giling tebu, giling gabah ra nganggo apa? Sapi utawi apa lah unta dimuter napa? Muter. Terus itu jadi menggiling. Lah dhisik iku kan sak dawa-dawane kan paling 2 meter. Lah uyahe sapi yo nguyah, yo ngising ambek pirang-pirang jam kan yo nguyah ngising. Ya cipratane yo tok gabah tok beras mah. Iku ning gone Mu'in diceritakno. Lah singkat cerita ana kiai kok Mustofa ni sok khusyuk ngene iki terus takok. Niki najis iki kok disuci. Imam Bulkini ku ulama tok ngamuk dene. Ah takok neh tak rata aku murid. Takok neh rata aku murid. Nggih mun mboten taket. Arep ulama-ulama sing bar giling to iku ya tenang ae bar mulai dipangkul ya santai bar iku wae salat ya. Salat wae masak ya ora cuci ya biasa wae. Ya ora darani suci, ya ora darani najis. Karena ini sudah jadi amalun nas, apa jadi amalun nas. Ya sudah mulai dulu orang seperti itu. Pernah Sayyidah Maimunah itu tanya sama Rasulullah, ya Rasulullah saya ini perempuan sing utilu daili, sang pakaian saya itu nyerempet tanah. Karena perempuan itu kan disunatkan apa yang pakaian yang bawah jenis apa Mas? Maxi ya. Ya kira-kira kalau di Indonesia maxinya itu kan mepet apa? Tanah. Nak sing lanang kan disunatno cingkrang. Tapi di Indonesia contohnya cingkrang wis dadi aliran. Dadi kiai-kiai anu rapati wani nyontokno apa? Cingkrang. Singkat padahal kan misalnya lewat beduan kene kan mesti ana bekase tletong, bekase najis lah ana misale kaya peceren-peceren nak diresiki kadang kan ya nyiprat-nyiprat teng putih ratan. Singkat cerita Maimunah tanya, "Ya Rasulullah, saya jalan ke masjid melalui jalan-jalan itu dan di sana pasti banyak najis. Lalu zail saya ini, zailun itu apa? Serampatan paling apa? Ngisor itu jenis apa? Zailun bahasa Arab ya, pencaman latihan bahasa Arab jenis apa? Zailun. Jawabnya kanjeng Nabi enteng. Yutahhiruhu ma ba'dah. Ya sanggep bae kok suci. Jadi anggar bar kena najis kok liwat neh ya suci. Kok kena najis neh liwat neh suci. Wa alaihi amalun nas. Begitulah amalun. Akhirnya sudah nggak ada debat tadi. Andai kan kaidah Anda tadi benar, setiap sesuatu yang suci kena najis pasti muntah najis. Wong ning masjid kan wajib salin sarong kabeh. Mulane akeh wong was-wasan perkara niku. Lah jajal ae masjid di sing ora aping liwati najis ben roh raine. Wis cingkrang lah wis, ngaso cingkrang lah. Mergo wong cingkrang-cingkrang nak mlaku ya banter-banter kan padha wae. Lah nak banter terus tipake slandatane iku liwati apa? Najis. Kira-kira munggahe iku tok sareng tok apa nganti tok klambi ngisor? Kira-kira wae. Bira perlu nganti tok klambi apa? Contoh gampang ku nak udan enten. Udan kayak mlaku cepet iku kira-kira sing bekas rusoe tok klambi apa tok sareng tok? Tok klambi. Lah kira-kira ratan iku suci murni apa ana mutanajis ya? Jawab. Andai kan kaidah itu jalan, tentu orang juga harus salin ketika sudah sampai masjid. Tapi tidak ada ulama yang salin. Ya biasa wae. Jadi dablekem iku wis bener, senajan to ora kok ilmu ngono Pak. Lah iki alhamdulillah dablek ana bener e. Pas ya, dablek pas ya, dadi dablek tapi pas. Justru ulama mengkritik kalau ada orang sok was-was sidik-sidik apa? Najis terus salin. Lah karena apa? Dalilnya ya amalun nas apa? Amalun nas. Mulai dulu sahabat ya seperti itu. Dan ketika Sayyidah Maimunah gitu Nabi dawuh yutahhiruhu ma ba'da. Napa? Yutahhiruhu ma ba'da. Nah, setelah dianalisis, meskipun akhirnya ulama tahu alasannya karena tadi mutahhir itu ada dua. Menyen kalau jarak tak latih ngaji fikih, sampean akan jarang menemukan ulama yang kersa ngendikan fikih. Saiki ulama kabeh ku melok tasawuf ambek thariqah. Dadi pokoke sing ngaji swarga. Pokoke senengane ngono-ngono iku. Iku jenenge ulama targhib sing nyeneng-nyenengno tok.
Kula melok partai sing tarhib, sing seru-seru tok. Tapi mboten nah, melok fikih mawon, melok partai fikih kula. Sekaruan hadise mayuridillah bi khairan yufaqihu fiddin. Wong nak dikersakno Allah apik mesti ngerti fikih. Wis jelas yo hadise mayuridillah bi khairan yufaqihu fiddin. Rungokno tenan ya. Ini contoh kias. Mutahhir, sesuatu yang mensucikan itu kan ada dua, satu air, dua turab, ya kan? Sehingga untuk najis yang berat harus ada kombinasi air dan turab, yaitu najasatul kalbi wal khinzir. Karena najisnya berat, maka ada dua kombinasi kekuatan mensucikan, yaitu air dan turab. Nah sekarang wong liwat neng lemah itu kan ada tathir secara otomatis karena ada kekuatan turab. Makanya Nabi dawuh yutahhiruhu ma ba'da, apa? Yutahhiruhu ma ba'da. Dia akan tersucikan oleh akumulasi turab yang seperti itu tadi. Sudah itu satu. Lah Abu Hanifah karena tadi saya ulang lagi, Abu Hanifah itu percaya kias. Saking percaya kiasnya dia menambahkan alat sesuci ketiga adalah nar, api. Mergo wong mukmin nak dosane akeh kan diobong ning neraka. Alasane apa ning hadis-hadis? Mensucikan. Dadi nek nak wudu ora entuk lemah, ora entuk turab. Iku disolder ya ora ngono maksudnya. Ora ngono contone ora ngono. Oh iku ya haram doror dan bahaya iku. Ndak ceritanya Abu Hanifah itu berdebat itu bukan karena itu. Ojo maksudnya ngawur itu dosa gede. Abu Hanifah itu berdebat ceritanya gini, kayak wong biduan, ta wong narukan, wong duwe lah. Nak gawe boto itu kira-kira itu ngindari tanah sing ana tletong itu ora? Jawab apa sing? Enggak kan? Wong kono ayo jawab ayo. Ayo sing jujur, bocah ngaji ora jujur. Sing tukang gawe boto, terus ngerti ana tletong pirang-pirang ning kono tetep digawe apa diresik? Sesangke jare. Pengacara kok ngene iku. Repot. Biasanya rapati wedi pengiran menjen mengacara. Tapi dia ngaji ya rodok wedi. Tapi ya rodok ngono ae. Nah, itu dulu ada orang-orang Syafi'i yang terlalu fanatik sehingga sampai itu Gemis Pak, kalau bangun masjid itu sampai kalau di Mu'in itu kan bangun masjid kalau pakai apa? Batu bata. Itu kan enggak boleh karena di antara materinya itu pakai apa? Najis. Itu tletong dan sebagainya. Itu orang-orang Syafi'iyah sendiri dalam bab ini dong ikuti rodok-rodok mazhab Abu Hanifah. Karena batu bata itu mengalami proses taskhin, apa? Taskhin dibakar dengan api. Sehingga otomatis suci karena mengalami proses takdir yaitu apa? Dibakar. Karena cara Abu Hanifah termasuk alat pensucian adalah api. Berarti sudah tadi kan mak, turab, api. Tapi aja gue wudu loh ya. Maksudnya gue contoh batu bata, gue contoh apa? Wudu. Ngono wong kangelan tayamum, kangelan banyu terus. Wudune mbok. Ojo ora ngono maksudnya. Ini pentingnya mazhab. Sehingga akhirnya kita pakai keramik, pakai bata, pakai apa? Misalnya besi-besi itu kan dulu produknya emas itu kan mesti lewat apa? Penyepuan apa? Api, pembakaran api. Nah, itu cara Abu Hanifah otomatis jadi apa? Suci. Ini pentingnya madzhabul arba'ah. Sehingga orang-orang Syafi'iyah sendiri kalau pakai apa? Batu bata ya tenang wae. Lah kowe wis tenang tanpa roh ngaji iki lah ya karo gak hebat tuh wi. Wong kok bener sedurunge roh ilmune ku nek ora ditakdir wong saleh ra iso ya. Lah wong roh ilmune kok wis sarahku kak sampean anggo boto tenang toh? Tenang. Wis roh ngaji iki. Dereng. Lha iku wis berarti jubiltum alal khair. Berarti kamu sudah diwatakkan selalu apa? Baik, selalu benar. Luar biasa. Luar biasa bejane maksudnya. Mohon kula terusno. Ya, muga-muga dadi abdul nggih. Aja abdul hawa, aja abdul iblis, abdul lisan, apa meneh abdul ghadab. Aja sampai mlebu ayat napa araita manit takhudha ilahahu hawa. Aja sampai kita dadekno hawa nafsu kita sebagai Tuhan kita. Mana sebagai Tuhan kita bukan kita Tuhan kan ndak, kita ikuti, napa? Kita napa? Ikuti. Wal maqala al khamisa wal ishrun iku analian karoma wajah ngene. La yazalu dinu wad dunya qaimaini ma damat arba'atu asya.
La yazalu ra gisir-gisir apa adinu agama wa dunya lan dunya kok imani berdiri karone. Maksudnya normal karone zahira ini tegese menang karone. Madamat selagi neje ana apa arbaatu asya apa papat pira-pira perkara. Fama mongko tema masdariyah dzurfiyatun kang dadi dzaraf. Dama tidama tamun tam bi makna bagia. Mesti tamu ra usah khobar. Siji madamal aghnia ala yabkhuluna bima khuwilu. Selagi neje ana sapa al aghnia pira-pira sugih la yabkhuluna ora medhit sapa aghnia bima khuwilu. Lan barang kang den paringi sapa aghnia. Donya kuwi jek apik selagi nung sugih ora medhit. Elayam nauna tegese ora nolak sapa aghnia min ita isaidi sange ngekeki wong sing njaluk mimma atau humu sange barang sing ndekne dikai pangeran. Wala yam nauna lan ora moh sapa aghnia al wajiba ing barang wajib alih ing atase aghnia. Mesti cek gelem zakat lah. Wa madama lan selagi ne jek ana sapa ulama iku yak malu nabi ma'amilu. Selagi ne ulama yang nglakoni sing dingerteni minal amri wan nahi. Ulama e cek waras. Dadi sing sugih ora medhit, ulama e cek waras. Cek gelem nglakoni ilmune cek waras. Terus wa madama lan selagi ne cek sapa juala pira-pira sing bodho la istakbiruna ora sombong sapa juala amalam yak lamu saking barang sing ora roh. Gelem ngaji. Dadi wis bener iki. Sing ngaji kene sing sugih ora medhit, sing ulama e gelem mulang, sing bodho gelem ngaji. Mbok nak modus tok ya ora roh. Gak lah ora partai politik kok. Sampai tebar pesona nebari sapa. Telu iki bener berarti lumayan. Layu riduna tegese ora mengo sapa al juala walam taniuna lan ora nolak sapa juala minta alumima. Sanging belajar perkara lam ya'lamu kang ora ngerti sapa wong akeh. Dados siji wae sing sugih ra medhit, ulamae gelem mulang, sing bodho gelem ngaji. Wis telu iki ana kabeh wis lengkap iki. Wa madama lagi sing perkara sing keempat iki abot. Wa madama lan selagine ana sapa al fuqara iku layabiuna ora adol sapa fuqara akhirat taum akhirate fuqara bidunyahum. Wong khusuke ngono kok milih presiden, milih bupati ndi sing nyangoni ya Allah, ya Allah. Penggaweane merbot masjid, mulang iqra qiraati. Lho bareng urusan milih kok ndi sing ngeke iku jenenge ora fuqara sing layabiuna akhiratahum bidunyahum. Agak sing lakone ngono. Lah berarti nomor 4 sing gak lulus. Nomor 4 itu jelas agak sing ora lulus. Khusuke ngono kok bareng milih berdasar amplop ya. Kok do pinter kok do ngerti. Ngerti ku kemungkinane loro, penelitian to nglakoni. Kemungkinane iku loro, nek ora nglakoni ya penelitian. Muga-muga penelitian, muga-muga. Tapi ketoke ora rata. Ya dadi wa madamal fuqara la yabiuna akhiratahum bidun yahum. Selagi wong fakir-fakir iku fuqara itu kadang maknane wong fakir ra di dhuwit, kadang maknane wong tasawuf. Dadi teng adat kitab niku kadang fuqara maknane tiyang napa? Tasawuf. Dadi bahasa tasawuf iku fuqara ning gone kitab-kitab tasawuf mergo sugihlah nek ape dadi wali iku dilatih fakir. Napa? Nek kowe kan fakir asli, dadi wali cepet mergo ora usah latihan wis langsung. Wis napa? Asli ya? Asli mulai mbahmu. Fakire wong Indonesia rata-rata kan mulai mbahe buyute. Zaman londo wis fakir, terus dia anak fakir. Wong sing sugih akhire fakir. Lah dhisik mbahe sawe sadar, anake 5 wis dadi per 5 kan? Anake 5 dia anak 5-an bagi selawe. Taqabbalallahu minna minkum taqabbal. Wa madamalan selagi ijek sapa al fuqara pira-pira fakir iku la yabiuna. Iku ora ngedol sapa fuqara akhiratahum ing akhirate fuqara bidunyahum sebab donyane fuqara. Maksudnya mau dimintuk donya akhirate didol. Lha masjid ku nggon khusuk go eling pangeran. Terus akhirnya pengurus masjid milih si A mau mergo entuk dhuwit bangun masjid. Nah misalnya masjid apik terus wong la eling pangeran ora eling halal haram terus gunane apa? Atuk masjid rapati apik tapi wong sungkem ning pangeran, wong jek wedi dina hisab, dina akhir timbang masjid apik sing dilingi ra Allah tapi jasane sing bangun. Akhire ra eling Allah eling sing bangun. Ayo malah repot. Angger mlebu ra eling Allah belum ditandatangani oleh siapa men eling iku. Al-Fatihah terus. Ya ora usah ngono, masjid itu biasa wae. Ora usah mewah-mewah. Nek bangun ya bangun dhewe. Nek ana negara nyumbang ya ditampa, tapi ora usah njaluk. Nek dikeki ditampa. Semua adate ulama riyen ngoten, nek dikeki ditampa ora usah napa. Njaluk. Tapi kowe kan gak ulama, jadi ora kena disalahno. Aku kan mau cerita adate ulama ngono. Dadi kowe ora bantah, kula kan gak ulama, Gus. Ya wis aku ya wis. Dadi kula niku kalah terus sampean bantah yo. Srepet, murid udah beling ini.
Dhisik Imam Muzani bantah Imam Syafi'i wonge ngalim dadi penak bantah-bantahan niku enak lah, seru. Bantah-bantahanmu ora mutu. Ya mau ketika Imam Syafi'i ngendikan ngono murid-murid sing takok, "Lau kana al-maniyyu fi nafsihi tahiran, la kana fi majrahu ma yunajjisuhu." Seru dadi apa? Padha alime terus Imam Syafi'i ya ora apa-apa iku nunjukno kudrahe pangeran. Mergo pangeran dawuh mimbeni farsi wa damil labanan kholisan saigol li syaribin. Dadi enak debate ora kok musuh kowe ngene. Kula bolak-balik ngandani panitia masjid terus api-api, timbang mbok dol nggo pilihan-pilihan ngene iki mari fitnah. Lah nek ora ngono piye Gus? Zaman akhir ra ngono piye? Lah kirene jare takok dijawab bali lho bocah kok aku. Ada ora usah takok, ngene malah mangkelno aku aneh-aneh ngono. Wis piye tapi dimangkeli yo piye? Wis ora bakat ulama napa? Ora bakat ulama piye? Didudono akhirat ku ora dong panjenengan. Roe penampilan wae pokoke. Nak cara ulama ro masjid kok ana wong sujud nangis iku hebat. Nak cara ngono niku yo ora menarane wapi, keramike wapi, pagere wapi, lampune sing kok apa sing kok kaca apa kristal. Nak ulama ro ngono nangis termasuk alamat kiamat nak masjid dibangun nak cara ulama. Tapi ulama ngomong ngono ora wani padahal iku hadise sahih. Ya alamat kiamat apa ya? Enggak jawab ya. Ayo dorawani omong kan. Padahal do krungu gak hadis iku. Sing ngaji iki krungu to ora? Ha jawab krungu to ora? Tapi bebo apa? Ora krungu sing kotane muni ngono stop ae. Pemene sing ora. Tapi sembah zaman akhir ben ngono. Supaya kula ngerti, mulane kula mboten nate pengurus takmir. Masjid sing apik-apik teng daerah kula pengurusnya do ngaji kula. Tapi ning bab iku ora anut kula. Ya dene jujur, pokoke kula iku wong alim tak anut jenengan kecuali fatwa bab iku. Aku yo mending ngene. Lah aku wis ngerti nek ora bakal anut, ora bakat ulama ngene. Wis repot ngadepi ngoten. Zaman Ibnu Taimiyah mun kangelan ngadepi ngoten. Terus zaman sing aran kitab sinten niku subhanallah. Hujjatullah alal alamin niku pun bingung ngadepi ini. Padahal kitab niku termasuk kitab induk. Sa'alime Sayyid sinten sing aran Simtud Durrat Sayyid Ali ini, Sayyid Ali bin Muhammad mawon termasuk mengagumi kitab itu. Itu beliau ngendikan ngene. Wong bangun masjid ku apik, senajan to dadi alamat kiamat. Pira-pira sing dibangun masjid. Tapi ya sapeke ngono tok, tetep alamat kiamat. Dadi ulama dhisik ngendikan ya bingung, ya tetep alamat kiamat, tapi ya tetep apik. Kowe rido nak masjid apik gereja. Kowe rido nak apik masjid apik gor. Misalnya masjid apik lapangan tenis, terus apik lapangan tenis kowe rido. Ya ora rido. Tetep kita seneng masjid luweh apik. Tapi ya ben tetep alamat kiamat. Ya wis kompromi. Tadi ulama iki oleh dhisik wis nyerah. Iku ulama zaman dhisik sedurunge Sayyid Ali wis do nyerah ngono. Apa meneh era kula tambah nyerah. Lan kula nu ya ngomong ngono wae tapi ora kepen dinut ngomong ngono ae. Tapi kadang ono santriku sing tersiksa. Gus kula kok tersiksa kula nu pengurus takmir masyarakat tepine ngeten-ngeten kok eling ngajine jenengan. Aneh-aneh ora usah eling ngajiku wae mending ngono. Neng bab iku wis kaya gak apa-apa gak anut. Aku ya serah ana potong amra anut ngono. Serasa dijerok-jerok nangis pokoke butuh ngomong ngono ae wis. Wa madamalan selagine cek sapa al fuqara ora-ora fakir wala yabiuna ora adol sapa fuqara akhiratahum bidun yahum. Madamu selagine ora ana sapa wong akeh fuqara iku layat ruku ora ninggal sapa fuqara adina ing agama bi ahdi dunya muk demi entuk donya. Dadi cagake agama mek donya ku papat. Wong sugih lomo, ulama mulang, wong bodho belajar, wong-wong sing melarat ora adol donya. Alhamdulillahil almizan muntal ilm wa mablagh ridha sinatul aras. Alhamdulillahil almizan muntal ilm wa mablagh ridha sinatul aras. Alhamdulillahil almizan muntal ilm wa mablagh ridha sinatul aras. Alhamdulillahil almizan muntal ilm wa mablagh ridha sinatul aras. Alhamdulillahil almizan muntal ilm wa mablagh ridha zinatal aras. Alhamdulillahil almizan muntal ilm wa mablagh ridha